Sengen. Deretak dun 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 jer. Yo. Ye. Wis lah sedulur. Jangkrik nano. Lah nyapa kowe iki lho nyapa kowe. Kowe iki nyapa lho ndelok jam nyapa. Ora ndelok jam. Iki lho. Pak Dalang Yono ngekei pengumuman Pak coba wih Jito Dek Jito Dek Glek kong mulai Glek kong mulai lo Cil saya ngapik engkau ngajak kok adikmu Mas Yono ngirimi duit. Oh Yono batal madu Dalang naya sak kulino dodol madu lo ya wih sampai nih ya tak siapa wih sing kong mulai sing mulai sama dah Jito Dek Glek Pak Jito Dek Glek kong mulai marot wane kekunci yang jejing. Wasak yuta. Atas Cil. Mohon maaf cantik. Iya. Maju ke depan dong. Iya sini Mas. Mohon maaf nama iki jenenge nyapo to apuk lambemu tenan kowe malah. Derek ya aku. Mohon maaf. Asik. Cil. Lah gak aku. Mbuamu rego 15.000-an. Iki 750. Itu saya ketemu, Pak. Repes kalau kayak omong kancane. Sayang? Iya. Mohon maaf, namanya siapa, sayang? Namaku Endang. Masa cantik-cantik namanya Endang? Masa lupa sih sama aku, Mas Percel, aku cinta banget deh sama kamu. Kok cinta banget gimana? Ya karena kamu itu loh orangnya cakep sekali, aku suka deh sama kamu. Hidungmu itu loh yang nyepar. Aku suka banget, aku pengen memegang sekali, aku pengen melek. Suwe. Iki sing aku ngono. Sunah lho. Satu nada sabar saya. Ya, Mbak ya, sabar sabar. Tanganmu lho. Ya bawa tetep suaha. Cantik. Tangan kamu yang sebelah kiri mana? Ini, Dek, ini. Lah nyapa to? Nyapa to? Melo-melo nyapa to kowe iki? Lah tak derek ya aku. Tangan kamu sebelah kiri? Oh, ini yang kanan mana yang kanan? Oh, halus sekali. Apa bisa halus sekali? Mohon maaf, namanya siapa? Christine, Mas. Christine. Oh, Christine, kamu masih punaknya Chris Empu Gandreng ya? Dok, ini namanya adiknya Chris Empu Tantular, Dek. Tak buat cok ilatmu. Lah iki lho. Padane empu e jenenge Christine. Christine. Oh, alah. Sayang Christine. Aku sayang sama kamu. Asik, asik. Oh, Christine. Aku piye, Dek? Dah, iki lho. Yo daerah ro lho. Nyapa? Delan lho, cak goblok. Nyapa? Enak iki lho. Dah, kowe ngegrepi yo diapane lho. Yo alah lele, ngono ta senengmu ra maku lho ning manduwe papat te meneng ae. Sik sik sik, Mbak, Mbak. Papat. Papat sing mlakune tunggalane iki Wonderdeal, mbakmu e boso mlakune masak bojo-bojo. Wele murun dek kapan? Enane. Sak jondek, ndek esuk wis tak lasne. Aku cinta sama kamu. Christine, aku cinta sama kamu. Christine, hanya satu untuk kamu. Tolong ikut aku di dalam oh hatiku. Christine, hanya satu, I love you. Gentan koi mas standar standar biasa lagi biasa pemorayuan ini tahun 2000 ke bawah. Kuale nyapa sing nyapa sing padha jentar iki lho nyapa kok sing maju sing dia Dik iki lho walah lha kok iso jentar ngene opo cah balik cah kok cingelmu lho goblok iya iya ayo cekel kriya sak pira to iki lha apa to kudu sing ngene wis ra nggih barang lho Christine yo tak
Pesen. Ayo kawin. Cah bejat kowe iki bejat. Kita pisanane kok aku ora apal kowe. Gawe dadak kowe aku ora iso. Dadak-dadak opo ya nek omahmu ngono aku. Entar parai. Warana. Sikel. Ayo. Isin aku. Lah, anjan tak parai. Ora apa-apa. Eh, tangane disekel, cek tangane. Loh, tangane kae lho. Lah, set sayang. Sayang. Lah, nadane iki lho. Iya tadi. Sayang. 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 Iya, sayang. Nadamu lho, sayang. Sayang. Lah. Sayang. Iya ta? Sayang. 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 Lah. Kamu tahu enggak? Kamu tahu enggak? Ayah kamu? Ayah kamu? Petani ya? Petani ya jare ne percil. Lho, wis. Ora usah ki mau tambahi kuwi. Meneng wae. Meneng wae kono wis anu. Ayah kamu? Ayah kamu? Petani ya? Petani ya? Kok tahu? Lho, kono lho sejawab. Goblok. Kono sejawab. Jawab. Walah. Ayah kamu petani ya? Ayah kamu petani ya? Kok tahu? Karena kamu. Kamu sudah menanam pupuk unggulan. Unggulan. Bibit jagung. Tebu. Akeh meneh, Dik. Cai pi ae. Petani kok. Kristin. Kristin. Kowe njaluk sing piye? Ya sing cetak sine apa bakso apa. Ayah kamu? Ayah kamu? Lho lah. Ora usah mbok ngenon. Kristin. Kristin. Ayah kamu? Ayah kamu? Penjual bakso ya? Penjual bakso ya? Kok tahu? Ketotan loro pentole. Gak ibu, gak anu bos, gak anu bos, gak isah. Gak anu, kau nembang gak nyandak bocah ini. Kau nembang, kau nembang karena ke duet. Emang ngomongan. Ya. Pirang-pirang dino, pirang-pirang bengi ora balik. Kecilian, kui malah beh, malah kau yang alun-alun. Lah iki mang yuk, tren boy sare pergi ya nabu yang bawa pin doko kono lele. Oh tak kendok. Iki dia ingin ane bertanggapan nih doko yang main gak nih kono. Saya satu sakit pas ngopi. Sengendi satu sakit. Doko. Aku satu. Lewamu es kempot. Bedok. Ya lah, Mbak Sarip. Pirang-pirang dino. Pirang-pirang dino. Anakku Sarip kok gak mulai-mulai. Mbak, aku seng teko mbak iki lho. Sarip tambah oso. Boleh anakku Sarip. Aku njaluk mangan, kok. Aku sing teko, Mbok. Aku dikejar-kejar karo koperasi. Nyapa? Lah, kok koperasi? Company kok koperasi? Company. Lah iki Sarip kuwi ngubene BPKB ra iso bayar lho, Mas. Gentong. Ora tekan kuwi. Kuwi dalange kuwi. Tah. Ya. Aku dihubur perbarek company, Mbok. Aku tulung kono, Mbok. Sing iso nulungi Mbok, Sarip, ya sampean iku, Mbok. Kowe dikejar-kejar karo company, Le? Iya, Mbok. Kene ampre gak ketok e, Le, mlebu ning jareku kene, Le. Aduh, Mbok. Aku ngolak tetok mbako tok niku. Lah kok enek Sarip kok mlebu ngene piye enek? Mbok kentuk. Kowe kentuk ya, Mbok. Aku tak lek ning mburimu ya, Mbok. Iya, Le. Iya, Mbok. Ben gak ketok. Ben gak ketok. Aku ben gak ketok ya, Mbok. Iya, Le. Ya. Heh? Oh, mlebu. Mlebu ndi? Apa seceng marang mlebu? Yo, sing delok ora ngenteni lho, Do. Kuwi iki dadi urang gedangan utawa dadi londo. Di londo, ngono. Londo ae, londo aja pahit dhisik. Mlebu. Assalamualaikum. Londo assalamualaikum. Capek kok. Londo gak. Apa nek londo jangan semono assalamualaikum lho. Lah piye to? Good morning. Oh iya. Good morning. Yes. Apakah ini abonor ini lo ya Zarif? Saya sudah jadi mampakan Zarif benar-benar merusak reputasi Belanda. Terus kowe iki omong apa Mas kaya ngono kuwi? Zarif harus segera dibunuh karena Zarif sudah merusak tangki-tangki Belanda. Bagaimana di mana pun Belanda en saya en encok pegelino. Bago jamu. Ini bene jamu. En harus Zarif jangan kamu sembunyikan karena kalau Sarip tidak sembunyikan dan tidak ditangkap dengan Belanda akan berada di Belanda. Allah Allah. Cepat tunjukkan di mana Sarip. Kalau tidak akan saya tembak ke mana-mana akan kena simbok. Iya. Yeah. Kalau kamu mau mencari anak saya? Iya, yeah. Di mana? Bunuh saja diriku dulu. Au. Kamu mau tak berkosa? Tunjukkan di mana Sarip. Sarip
dek buriku. Di mana? Di belakang saya. Kurang ajar kamu Sarip, over tonsil. Kamu kurang ajar. Kamu mereka di sana. Kamu mereka membuat malu. Huru hara di perbatasan sini. Kepala kamu lari. Kepala kamu. Se. Anu, aku mau jadi londo, bos. Aku jadi londo ya. Banyak. Pisan yang aku tak kayak rokok, ya man ya. Aku jadi londo. Tenan mas. Weh, purane tenan. Aku jadi londo ya. Berarti Saripe Yudo. Yudo, nggih. Yudo, ganti. Aku kowe ketok ngene. Kowe bahasa melondo kecepetan sing nampa uang penonton ndak ngerti. Eh, engko tak kira rokok. Lemari aku biasane dadi wit to. Engko di luar balas Yudo. Iya, tak pentungi ngono lho, Bos. Pentungi. Iya. Rokok loro. Iya, loro. Eh, lu linciran nang omah sesuk tak gowo. Iya, enggak apa-apa. Ngomong apa Paulus bolo. Lah. Napa? Iki dadi. Walah. Dan kamu kan siapa sih Abas? Kail, kuih keri. Wah, lah aku keri dah. Toto, neng dias sikil biasa. Bucah pekok. Hukuman narkoba ya. Kok ini? Ya. Bok. Wes pirang-pirangan. Eh kemari. Kono. Aja kaget aku sing teko. Iki lho, Pak. Mbok katik kaya ngono kelakuane bangsa Walanda. Wani jajah barek bangsane dhewe. Apa wis kandel kulite? Mbok. Dek, iki lumpuh. Alah wis. Wis dang. Wis cepat. Pecah ndase iki. Ngono enek bangsa Walanda rene, Mbok. Piye le? Awake dhewe kudu bersatu melawan bangsa Walanda. Aja wedi anak buahku akeh. Kabeh mesti ngiwangi aku. Ngono enek Londo rene dikeroyok ya. Bareng-bareng. Pokoknya lontor ini dikeroyok. Yuk. Siap. Maju. Yuk. Tang metu. Aku dadi kelaper, aku gak lontor aku. Aku kelaper. Gak popo. Metua. Iki lontor. Dek. Kowe wong loro lho sing ora usah nyot-nyot ngisor. Iki melok ludruk kaya ngono. En aku en londo. En londo en sembarang en enek. Apa kowe? Sarip. Dadi apa? Balik nang ngono. Londo. London di London di. Omahmu di London di. London waru abang. London abang ora abang di karepmu piye? Karepmu piye? Ora ana apa-apa. Meren aku wedi aku dikira aku wedi aku dikira aku wedi. Ora apa-apa aku biasa lho. Biasa pe nyapa lho lambemu dadak nyoro-nyoro barang iki nyapa. Irungmu mbok krokne barang iki nyapa dadak. Sepurane Mas. Sepurane apa? Ora ning ngono. Masalahe dikira aku wedi. Ora Mas. Aku ora wedi apa piye? Entang ta. Dadi ngene lho Mas. Dadi apa rasane nang ngene rasane nang ngene. Kowe lho melok kene lho. Ya aku. Sutradara ora tanggung jawab. Kancane remek dimas didelok tok. Lah kowe wedi perkara tembung Yudha dikruyuh le nyapel wedi. Kok dikruyuh kowe ora lara paling titik kowe gur menthul tok ora lara dikruyuh wong ae ndak lara. Sik to, ya lak mung dijongkrok-jongkrone tok. Lah lak ndasku diantem ki mak tok. Rumah sakit, Bro. Kowe ngrasane lara ora? Urung. Lah lek urung dijajal. Kuwi jajalan, jajalan, Dek. Ini ya Dek, eh Dek. Apa? Gue ngene Pak Paulus. Ya apa? Pak ini ngono toh. Mama ning ngono toh. Njaluk dhuwit tak kei dhuwit ya. Sarep batal.